lawas-lawas mengtaunan jaman itu menan karo kakang. Kakang sing jaga nanging wong lanang liyan sing dadi laki nengira. Tobat Bapak Amoy minangkasin paling emang sing duwe lagu tamu kondangan yang punya RCB. Bayangaken waktu kula nerima undangan anak arane kemenan anak fotone senok arep pengantenan. Tawa sing duwe lagu tamu kondangan mangga Pak Bapak Moy. Bisa dadi jodone kakang sing jaga batur sing duwe jalin hubungan karo kita kian senok bahagia kakang sing lara. Tobat Bapak Amoy glotrak seketewu. Mangga sing duwe lagu jagate udan rincik-rincik. Coba mana sih nok baturin nok. Ayo sing duwe lagu mangga. Bapak Amoy langkah mendung tapi udan kaya gluduk ning wayah ketiga sekian nyiptakakan pesta perkawinan lara lara. Coba bener beli sih kita dikebeli apa coba mangga. Bapak Amoy tanggung jawab ayo mangga. Pengen janji arep temenan nyatane cuma dadi kondangan sekian kita mung dadi tamu kondangan tega tega diri kita mung dipandeng sebelah mata. Bisa jadi jodoh nih kakang sing jaga batur sing duwe jalin hubungan karo kita kian seno bahagia kakang sing lara. Asik Bapak Amoy mangga dalan-dalan sing duwe tamu kondangan. Oke para Big Boss RCB. Langkah mendung tapi udan kayak gluduk ning wayah ketiga sekian nyiptakakan pesta perkawinan lara lara. Kangge Bapak Amoy ayo tanggung jawab Bapak Amoy. Arep temenan nyatane cuma dadi dolanan sekian kakang mung dadi tamu kondangan tega tega diri kita mung dipandeng sebelah mata kang player ayo.
waktu kita nerima undangan narane demenan anak foto nih senok lagi pengantenan. Terima kasih ku tamu kondangan wis dicumponi la ilah ilulo kita nyo.